Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Kepala Desa Keras, ingkang kinurmatan Bapak Ibu Dewan Juri saha para wreda muda ingkang kula tresnani. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang paringi anugrah sehat jasmani saha rohani. Sholawat salam katur dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau melapor kebajikan ugi kebijaksanaan. Mugia kita sedaya syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu rahimakumullah, 350 tahun bumi Indonesia dikuasai bangsa Walanda. 350 tahun rakyat Indonesia sengsara, rakyat Indonesia kapuru dening salah bawa bangsa Walanda. Nanging atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala, rakyat Indonesia bangkit bersatu kelawan cocolan bambu runcing. Para pamirsa kang dak tresnani, sekilas iku mau perjuangan bangsa Indonesia. Nanging pitakonku saiki monggo dijawab ning atine dhewe-dhewe nggih. 1. Sakwise Indonesia mardika apa sing mok sumbangke marang negaramu iki? Nomor 2. Sepiro gedene tresnamu marang bangsamu iki? Para pamirsa kang dak tresnani, aja rumangsa bungah yen Indonesiamu wis mardika, tapi rumangsa tanggung jawab marang kemajuan lan kelestarian bangsamu iki. Kaya dene pitakonku iki, hanilingi ojo nganti gawe juwo, pengorbanan iku perjuangan toh nyawa. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.